Bismillahirrahmanirrahim. Kanat bijiwari imro'atun sholihatun. Wonten tetangga kulo imro'atun sholihatun, wong wadon sing sholihah. Niki sing cerita Syekh Abdullah bin Isa Al-Ansori. Diceritakan kanat bijiwari imro'atun sholihatun. Aku duwe tangga wong wadon sing sholihah. Walaha waladun sholihun. Yen ana wong wadon sholihah, insyaallah anak lanangnya sholeh. Wong wadon mau sing sholihah, walaha waladun sholihun. Duwe anak lanang sholeh. Sebab wong wadon iku winih. Winih. Fakanat fakirotan, solehah. Fakanat fakirotan, tapi fakir. La syai'alaha illa dinaron wahidan. Orang dua apa kejaba duit sat dinar. Min samani ghusliha, saking oleh upahan menganyam. Menganyam kertas nggih, apa tekniki namane? Merajut apa? Ya jahit lah cara kene nggih. Sing kamu jahit dhewe lah. Oleh ongkos jahit sat dinar. Umatun sholihah, dua anak lanang soleh, fakir, orang gak apa-apa, kejabat duit satu dinar. Oleh upahan jahit lah. Famatat, wong wadon sing soleh mau ninggal. Wa kana dzalikal waladu yaqul. Anake oleh waris duit satu dinar. Yaqulu matur, hadza min samani ghusli ummi. Kenjo oleh warisan sing ummi ya. Wallahi sumpah, bocah sumpah, wallahi la usarrifuhu, nyong ora bakal nganggo duit kiye illa fi amril akhirah, kejaba nganggo urusan akhirat. Kira-kira zaman siki ana beli ya wali warisan sing wong tuane ora pantang gua apa-apa panggo urusan akhirat tok. Wong ge bocah sing saleh mau sumpah ora pan nganggo duit warisan sing umi kejaba mau urusan akhirat. Apa sodako, apa bojariah ya. Kan lintu-luntinu pun pancen ideale duit waris niku yang gak kebagusan. Nggih, kebagusan. Yen sampai nggo seneng-seneng, wong kadang-kadang mau dagang ora berkah. Nggih, nggih. Entah. Pokoke sampean yang masalah waris suka ngalah, sing akeh ngalah. Aja kok sing tamak, aja kok sing rebutan apa mani sampai nakal aja osis ngalah bewes. Wahoroja data yaumin fi hajatin lah. Bocah sing soleh mau suwiji dinten metu omah
karena anak perlu metu umah. Famarra biqaumin. Famarra jalan-jalan biqaumin. Bane maknane ilsok. Famarra liwat sapa? Walad ya. Biqaumin ketemu wong akeh. Lagi mlaku-mlaku jebule akeh wong kumpul-kumpul. Yaqra'una al-Qur'ana hale pada maca Qur'an wa amilu maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Rabiul Awwal. Jebule wong-wong mau sempada kumpul wong akeh lagi ngawontenaken acara maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Rabiul Awwal. Kelersan pas bulan Rabiul Awwal nggih kata jenengan marim buka bata isang nggih maos maulid. Fajala sama kalunggu sapa walad iddahum bareng karo wong-wong lagi mlaku-mlaku liwat ana acara maulid Nabi. Ere dheweke melu, apan melu? Melu-melu rombongan jamaah ngrengokna maulid Nabi. Wasami adzalika tur ringokaken maca maulid. Summa nama fi lailatin bengine nggih awane mau kasmelu muludan bengine turu faro'a fi manamihi ngimpi faro'a ningali fi manamihi ing dalem turune walad maknane ngimpi ka'annal kiamata qad qomat ngimpi kaya-kaya dina kiamat wis teka. Dina kiamat wis teka, luar biasa dahsyat. Wa kana munadiyan yunadi lajeng wakaan munadian yunadi tur kaya-kaya ana wong undang-undang dina kiamat nggih sampe ana sora bakal urusan anak bojo wis dewek-dewek urusane ing kiamat dahsyat tekan wis ora urusan apa-apa nggih. Insyaallah ta kula jenengan mboten ngalami nggih. Ora bakalan urusan apa-apa saking wedine dahsyate dina kiamat. Kabeh urusi awak dhewe-dhewe. Apa maneh kiamat? Coba sampean omahe kebakaran, naudzubillah. Ber urusan apa-apa nggih, sepenting lah mlayu slametaken dhewe wis. Waka'an munadiyan yunadi kaya-kaya ana wong undang-undang aina fulan bin fulan. Hei fulan fulan yadhkuru jama'atan karo nyebut kelompok-kelompok jama'ah-jama'ah. Grup-grup ya. Grupnya tunda. Fasaqahum ilal jannati ajam sapaya suku fasaqahum ilal jannati malaikat mosi undang-undang ya grup-grup kelompok-kelompok undang-undang ajam digiring maring surga. Wadzalika syab ma'ahum lah bocah lanang mau masuk dalam satu kelompok grup rombongan. Waqala al-munadi malaikat sing undang-undang mau ngomong innallaha ja'ala lakum
minkum qasron fil jannati. Eh, kelompok-kelompok jamaah Allah ndadekaken sampean kabeh, go sampean kabeh qasron, istana fil jannati ing dalam surga. Fatahola dalika syab, bocah lanang mau melu mlebu. Dikirim mlebu surga, melu mlebu nang satu grup. Fatahola dalika syab qasron, bocah pe mau melu mlebu istana. Lam yaro ahsana minhu. Wong kowe bocah lanang mau heran ya. Orang tahu-tahu ruh istana bangunan ahsana minhu sing luwih apik tinimbang istana kowe mau. Wal khur, karena anak bidadari, wal khurul ain. Bidadari sing matane blalak-blalak indah. Fihi kasiratun, wakeh widadari ini orang mesti jidok. Wa ala abwabihi khaddamun, nang setiap pintu ini ku ana pelayan sing ladeni jamaah-jamaah sing padha mlebu surga. Wa babil qusuru altafu minal qasri. Eh jebule ya, di samping anak istana-istana sing akeh, anak istana maning altof min qasril ladzi taqala fihi, ana siji istana luwih apik, luwih cilik tapi luwih apik, altof luwih lembut, luwih indah, minal qasril ladzi taqala fihi, tinimbang istana sing rombongan mau mlebu nang jero istana, ana istana maning luwih apik. Fa arata dukhula fihi, bocah mau, bocah lanang mau sing soleh mau pan melu mlebu maring istana sing luwih apik, sing luwih cilik. Falamma hamma bitukhul, nalika wis pengin mlebu nemen, qala lahul khaddam, jebule dicegah dening pembantu nek malaikat sing jaga. Laisa hadza laka, kiye istana sing luwih cilik, luwih apik, laisa hadza laka, ora mereka. Wa innama huwa alladhi amila mulida rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapi istana sing cilik mau gowong sing amila maulidar rasul sallallahu alaihi wasallam, gosing seneng ngawontenaken maulid nabi. Falama asbaha, nalikane esuk tangi jenggelek ya, lagi ngipenak-enak jenggelek panlebu istana sing cilik ora oleh ya, ketune makanan-makanan ketun tangi. Falamma asbaha dzalika syab sarafa dzalika dinaro ala maulid nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhire barang tangi, ah duit sing sak dinar warisan ibune aku pantak nggo ngawontenaken maulid nabi. Farhan krono seneng birupiyahu kelawan ngimpi indah, nggih, ngimpi indah keajaibane wong sing padha ngawontenaken maulid nabi. Wa jama'al fuqara, ngumpulaken wong fakir miskin ya, yadhkurunallaha, padha zikir marang Gusti Allah. Wa yaqra'un al-Qur'an, pada maca al-Qur'an. Wa maulidahu, lan maca maulid Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qassu 'alal jama'ati ru'yahu,
sawise zikir, maca Quran, maca maulid, bocah nang mau waqasa cerita, kisah. Kisah niku bahasa Arab, qasa ya kisah kisotane. Waqasa alal jamaah cerita maring jamaah. Sing padha teka. Cerita mengikas mimpi ya tentang keajaiban murid Nabi. Fafarihu jamaahku pada seneng bidzalika lawan mengkono-mengkono cerita. Wa nadharu alla yaqta'a ayre pucalanang mau nadhar ya nadhar bahwa la yaq alla yaqta'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam madama hayyan nadhar daweke setiap tahun ora pan putus ora pan mandeg selagi dewe urip pan ngawontenaken maulid Nabi nggih wis sampeyan ora usah nang ngene dewe nang masjid dewe cukup wis kok biyene kakehan sih nggih iya ini kakehan semdi sampe jadi yen wulan Rabiul Awal yang pan sregep nekani peringatan maulid Nabi nandare niku mawon ya syukur-syukur saben malam Jumat pan ngawontenaken maulid Nabi nggih apa maca berjanji apa suraful anam apa simtud duror apa burda lan sanes-sanes sepun kuatah niku kita kitab maulid niku nggih nah niku Faro'a ummahu fil manam fi hayatin hasanatin. Sawise acara maulid pragat nggih. Bengine ngimpi maning. Bengine ngimpi faro'a ummahu, ngimpi weruh ibune fi hayatin hasanatin. Dalam keadaan sing luar biasa apike. Wa fi khullalin min khullalil jannati dheweke nganggo perhiasan ya. Perhiasan walaha raihatul jannah ya mambune apa mambune surga mambune perhiasan sing apik-apik tur mambune luar biasa wakilayadaha mambune luar biasa nggih wangine luar biasa mambune perhiasan era ditakoni ibu bisane sampean oleh kaya kuwe bisane oleh kemuliaan sing luar biasa ya waqala jawabane ibu jazakallahu khairan ya waladi Allah males kebaikane kowenak ya tong ngawontenaken maulid akhire aku diwehin kemuliaan sing kaya luar biasane nggih jadi sampean yen pan macet maulid Nabi pan teka maring majelis maulid Nabi diniati nyong niat hadir murid Nabi muga-muga ganjarane wong tuane kulo nggih sampean ngawontenaken jamiahan diwacane maulid Nabi yo nggih biasane nggih diniati ganjarane wong tua niki pelajarane kok insyaallah wong tuane mau senajan asale kurang apik baik nggih senajan asale ora apik mau bakal diampura dari Gusti Allah amin ya robbal alamin Habib Mundhir niku nate cerita Habib Mundhir nate cerita nggih wonten tiang
anggota jamaah pengajiannya niku nggih, anggota jamaah pengajiannya niku ninggal mati, tapi anaknya kurang beres, anaknya kurang beres. Umae bapane warisane yen bengi nggo pranti nonton film porno. Naudzubillah min dzalik. Meja kanca-kancane akhire barang ping pirang-pirang dina anakna pertunjukan sing ora apik, tidak senono dimpeni. Dimpeni bapane nang kuburan lagi disiksa. Mambune bacine naudzubillah min dzalik. Nggih. Mambu sing ora tau nang dunia anak. Mambu sing sampean dan cara menghirupnya langsung kelenger. Naudzubillah min dzalik. Terus gayane anaknya kurang ajar sampean. Dipakane awit cilik nggih. Sampai gede oli warisan rumah gede jebule omahe kok berarti nonton film porno. Akhire aku sing rumangsa tau manggone omah kuwe. Nggih, aku disiksa saben wengi dening Gusti Allah niki. Disiksa luar biasa. Mambune wae apa mambune pacen raine ora katon rai awake saben dina dipentungi sampai ancur utuh maning, ancur maning utuh maning. Akhire anake barang tangi nangis glodo ketun bangara ketun melas maring wong tuane jebule gara-gara kelakuane nyong bapane jebule disiksa nang kuburan. Hati-hati sampean. Ya, hati-hati umah warisan aja go melakukan dosa. Kudu dinggo sing apik-apik. Nggih. Akhire bocah mau tekan maring gurune arane Habib Abu Bakar Al-Atos Al-Habsyi. Ya, Beb. Nyong ngimpi kaya kiye, bapane nyong disiksa. Jeneng-jenengan kepripen? Alang ente wali warisan umay enggak berarti nonton video porno. Dereng sampe ngerti, Beb, ya ngerti. Tapi ben nyong Beb gampang mulai saiki umay sing biasa nenggo pranti nonton video porno saiki diganti nggo maca maulid. Akhire nggo maca maulid kanca-kancane sing asale bareng-bareng nonton video porno ya saiki dijak maca maulid bareng-bareng. Ya ping pisan, ping pindho, ping telu diwacani maulid ngimpi maning. Mimpine luar biasa. Tembe jenggalek mimpi mulai cahaya bersinar terang luar biasa. Ora suwe bapane teka. Sing asale sadurunge diwacane mulid mambune pacin berubah mambune wangi. Pakaiane putih bersih. Sampai anaknya kaget, bokan-bokan ke malaikat. Ya. Ditakoni, Pak Dani sampean saiki beda. Lagi saat durunge aku ngimpi sampean yang melasi nemen. Iya nak, we berkat ente guru kanca-kancane maca maulid Nabi. Genyong oli asare oleh manfaate sing duwe omah sing ninggali warisan ya omahe diwacakna maulid alhamdulillah saiki aku oleh derajat sing luar biasa kuwi Gusti Allah.
Mugane sampean niku yen ketiban jamiawan donge seneng. Bener to, Sir? Seneng berapa balapan? Yang benar ketiban ya. Wacara biasa ya, tahlil Maulid Nabi. Iya, khawatir ya wis. Ya, kudu seneng kenapa? Penghuni umae bakal dimuliakan dari Gusti Allah, dihilangkan musibah, terhindar saking kebakaran, terhindar saking kefakiran, dan manfaat lintu-lintune. Nggih. Nah niku, mila saking menika, monggo nggih. Mangke mulai tanggal 1 Maulid Nabi sampean cincut tali wudu. Anggo pakaian sing paling apik, nggih. Mau pakaian sing paling apik, wangi-wangian, nggih. Tur siap sedekah. Diniati ganjarane nyok nekani Maulid Nabi, muga-muga wong tua lorone ingsun nggo mbah bae kula, mosok dulure kula kabeh. Nggih, sing wis padane ninggal atawa sing wis urip pada duwein berkah. Nggih, tani